Kowe gawe perkara kudu wani nanggung perkarane, Gong. Menggari yen. Nuwun sewu lho, Den. Wau teng pendopo rak sampean pun paring dawuh. Aku dawuh piye sih? Lho jare sampean lahir batin saguh ngewangi bapak anggenipun badhe bangun kahyangan nek ana pacobane sampean saguh mbantu bab nggon bagian kekuatan. Lah mongko niki pacobane ingkang pamaning Garbaruci kalih ingkang Waindarawati. Aku mbantu ki nek kira-kira Kakang utawa kakekne Semar wis ora kuat nggone nampa pacobane. Lho, Ora aku tak takon. pripun? Iki mau sing nantang Siwa Ndarawati karo sing nantang Mak Cilik Setyaki sapa? Ha sing nantang kula. Nek sing nantang kowe parigawe kowe kudu sing ngadepi. Merga ngibarate ana tetembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Wah. Pripun niku? Ngendikane sampean saguh sabantu karo bapak kok. Aku saguh bantu nek kira-kira kowe mengko ketemper yudane. Aku saguh bantu nek kowe wis temandang. Lah kowe urung temandang nek kirane aku mengko arep mbantu karo kowe, engko sinengguh karo kawula Karang Kadempel akeh didelok malah kowe dhewe sing kewirangan. Coba. Antasena ki wong liyandrayan ya najan aku ki biyen wiwit cilik dimong karo kakekne Semar. Ning nek aku melu cawe-cawe tanpa ana palilah saka kowe utawa saka kakekne Semar, mengko malah aku mung kewirangan, Gong. Terus kersane sampean pripun? Kowe maju sike. Maju pripun? Mak Cilik Setyaki tanding ana sike. Sampeyan ora ngawur lho niki. Mengke nek nganti kula cilik opnam gedhe modar sampeyan sing tanggung jawab. Kowe lara tak tambani, kowe mati tak uripke. Ora celemongan jaman sakniki napa enten teknologi kaya ngoten niku. Sawangen iki ana wujute sungute Antasena iki. Kowe lara utawa kowe tekaning pati kowe tak olesi banyu sungutku iki. Janji kowe ora iso waluya nirmala temajate aja diundang Antasena. Nek ngaten iki sampean meksa kula kan maju ngadepi Ndara Setyaki. Kowe nantang karo Mak Cilik Setyaki, kowe kudu wani nanggung dhisik. Mergo kowe mau sumbarmu aku krungu capet-capet rembugmu karo Mak Cilik Garbaruci. Kowe nantang, ayo dudune kene papan ning Neter Kadigdayan metu njaba, enteni ning perapatan Karang Kadempel. Lah, ae maju ning perapatan, kae wis dinteni karo Mak Cilik Setyaki. Nggih, mpun. Kepepeten nek mengke kula modar nggih mpun lah. Ayo sak karepmu bakune nek kowe mengko ketemper yudane Antasena lagi temandang. Sak biyantu karo kowe, Gong. Nggih, nyuwun tambahing pangestu nika Setyaki sak iso-iso kula tak maju perang Ndara. Ayo. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe kelari rawang-wang menungso ora tatanan
Wani malang kerik ning ngarepane Senopati Ndorowati. Wani malang kerik ya men, ngopo kowe? Sing malang kerik aku kok sing repot kowe iki ngopo? Lho. Saja wis jeleh urip. Wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan. Kowe ngadepi karo Setyaki padha karo kowe wis sawega nyawamu bakal tak untapke ana ing kayanganing Bathara Yama. Ya ben Bathara Yama Diwati iki tunggalku. Kok iso tunggalmu piye? Yama Diwati iki anake Semar iki. Gak aku ya anake Semar iki, kae iki adikku kakangku apa? Mbuh tunggalku lah intine lah. Arep ngopo kowe? Kowe ngundang Yamadipati, aku ngomong karo Yamadipati. Kowe janji njabut nyawane dulurmu dhewe. Rekmu tak jabut. Piye ora gleleng? Kowe wani karo Setyaki tak antem pecah siramu tinjung akhirat nyawamu. Bagong ki ora iso mati ya, Mas. Ayo. Iki nang kene papane wong neter Kadegjayan, mau ning pendopo. Pendopo ki ora nggo regejekan, pendopo ki apike dienggo rapat. Pendopo ki apike dienggo wayangan. Pendopo ki apike dienggo resepsi pernikahan. Dadi nek kowe arep padu, arep gelut karo Bagong, dudu nang kono kae mau, nang kene ki. Ki prapatan ki. Disawang wong semene mbane. Di streaming sing delok wong 3.800. Do arep ngerti kepiye gelute Bagong karo Setyaki. Menungsa ora tataran. Ora minggat saka pangarepanku lakon ning kene marganing patimu. Ya, ora mati jabuten dhewe legane ngati. Mangsane apa dikira aku ora iso perang apa piye? Weh! Edian kok ora apa-apa, modar kowe. Waduh. Awas, aku ki pinter endok. Jogiat. Ya, wanggepe apa? Dikira aku wedi mungsuh kowe ngono apa piye? Ngapa kowe kaget?
Bagong edan. Ngopo edan ngopo? Ngopo? Kowe ngantem aku ora apa-apa, kowe gumen. Gumen kowe. Gumen karo ilmu kekebalanku, gumen kowe. Sepelek, aja nyepelek anak Semar iki digdaya kabeh. Anggir Antasena. Sengaja tak pancing rene kok men ngerti kono. Ora, Antarja ora arep rubuh. Kukuh bakuh. Mak cilik Setyaki iya. Toko lenggah wonten mriku. Lho, kowe aja takon ngopo kok iki lungguh nang kene. Iki rombonganku. Pengarepe aku sing mimpin aku sing bayari ya aku. Iki wong-wong iki nek ora tak bayari ora mangan, ngerti ra? Anggepe terus kowe kok sak geleme dhewe ora. Kene mundur sik kene. Nuwun mangke nggih. Kok saged mbelani dumateng Bagong. Ora kok mbelane. Iki ndek inisiatif dhewe karo sing ngomong kecilik ki aku Dadi kowe ngantem karo aku mulasara karo aku sing ora trima iki terus kuwi sing ireng kuwi terus sing mburi dhewe kowe. Muni sing ireng pisan ora potol dasmu. Mboten, Ndara, mboten. Niki ming anu, ming carane nggih ngrekadaya nggih mengintim meden-meden niku. Mengintimidasi kalih Setyaki niki mangsane apa? Parot. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe wadul karo bendaramu. Ora kok wadul, Mas. Sampeyan jan sengaja rene. Diplomasiku kowe. Aku perang rada ke pojok sithik, kowe tak giring ning kandang macan. Kono. Aku tak ngombe es teh. Mangsane apa? Anggepe wis tekan kene ya kudu wani nandangi kok. Nggih to, Den? Iya, ning kowe menengo sik cangkemmu. Nggih. Mak cilik Setyaki sajak mulasara karo Bagong. Nur mangke nggih. Kula mulasara wantun kalan pun ponokan Bagong. Dasaripun awit ponokan Bagong mriku ugi wantun nantang kalian Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati mriku sesembahan kula. Koko Prabu Kresna mriku ratu Gusti kula. Kula menika derajating senopati. Kula menika ingkang tansah kedah ngayomi dumateng ratu Gusti sembahan kula. Menawi kula mendel mawon boten wonten ginanipun anggen kula madheg senopati. Kose. Sampeyan kena mbelani sesembahan ki entuk wae, ora dosa kok. Lek ora kleru ora dosa. Ning eneng paugerane sartane ana pernatane. Wong ki nek sing dilabuhi ora becik utawa wong sing mbok belani utawa sesembahane sampeyan kuwi kira-kira mengko mung bakal njlomprongke sampeyan ana ing jurange kesangsaran kuwi mengko malah sing tuna sampeyan dhewe. Ngono. Kamangka iki Siwa Ndarawati duweni gegayewan kepengin murungake anggone kakekne Semar nggone bangun kahyangan. Lah engko sik. Iki janjane ning kene iki mengeneng salah tampa mis apa, Gong? Misionaris, miskomunikasi kok misionaris. Miskomunikasi antarane Siwa Ndarawati karo kakekne Semar Badranaya. Kamangka niate kakekne Semar Badranaya arep bangun kahyangan kuwi ora kok arep ngungkuli karo panguwasaning para dewa kuwi babar pisan ora. Nanging mung arep mujudke kahanan sing ayom ning Prajanegara Ngamarta, cilike ning Pedhukan Karangkadempel. Ana gegayane kakekne Semar sing agung kaya ngono kok dipaido karo Siwa Ndarawati ki nek cara aku ora duwe wibawa, nek cara aku ora duweni bawa laksana minangka Nalendra. Kamangka sampean wis kadung nglabuhi, kamangka sing sampean labuhi sing mbok belani kuwi wonge nandang kaluputan. Malah sampean tega, tegel, wani mulasara karo Bagong. Lho nuwun sewu Mak Cilik. Bagong ki ambek derajate luwih cilik tinimbangane sampean. Bagong ki arep ming ponokawan, sampean senopati. Ning Bagong luwih tuwa tinimbangane sampean. Lola-laline mengko nek Bagong lara ati, sampean malah kuwalat mergo sampean wani karo wong tuwa. Dirungokke kowe.
Wah kuping kebak cureg dadi ora iso nggo ngrungokke. Dirungokke karo wong tuwa ora kena wani. Wong anggere diomongi sithik prinsipe ora gagas. Ora gagas. Mangsane apa karo wong tuwa kok senane. Wis rupane elek, cangkeme ya elek. Sapa kuwi, Gong? Mbah kae. Sing kulinane muni ora gagas. Ora gagas. Anggepe apa kowe? Penggalian saiki pikiran. Nglabuhi Nalendra, nglabuhi Ratu Gusti. Sing jeneng ratu kuwi ora mung sak jamak lho marang menungsa. Menungsa kuwi dengan ina lali salah apes lan mati. Kalau mangsane ya ora ndidit barang. Mulai iki medhit saweran tak mlebokke ngetasku sik kabeh. Terus engko le ngedumke ning kanca-kanca. Engko kanca-kanca entuk efisiensi saka aku. Kowe iki ya kurang ajar nek kaya ngono kuwi, Gong. Ya ben mangsane apa? Ben ngrasake. Sampeyan penggale. Nek iki mengko nganti ana apa-apane mergo sampeyan wani karo kakekne Semar, wani karo Panakawan, sampeyan kena walating dewa, malah sampeyan dhewe sing kapitunan lho Mak Cilik. Ngrangkul aku terus nglumpruk ning apa? Oh nyun pangapunten kire. Aja njaluk ngapura karo Antasena, njaluk pangapura karo kakekne Semar. Iya. Mergo sampean wis duwe rasa cubriya, duwe prasangka sing ora prayoga karo kakekne Semar. Sampeyan njaluk ngapura karo kakekne Semar. Iya. Nyun pangapunten sakathahing kalepatan kula. Kula ngrumaosi bilih ingkang kula labuhi inggih menika Koko Prabu Durawati, Koko Prabu Kresna menika mboten salamanipun bener. Teges gandeng Koko Prabu menika tasih jalma limrah kedurunganina lali salah lan apes. Pramila kula ngrumaosi bilih sapanggih menapa ingkang sampun kula lampahi menika lepat. Kene kowe ya isih ndek ati kowe. Bagong iya. Anggepe terus karo kawula cilik kok sak geleme dhewe. Kowe iki wakilku e. Kowe iki wakile rakyat e. Aku rakyat, kowe iki wakilku, aja sak geleme dhewe kowe. Iya, Bagong. Sampeyan ngakoni kaluputan, kula ngakeni kalupatan kula. Lah yen kaya mangkono carane, aku tak takon karo sampeyan. Aku tak nanteng karo sampeyan. Terus pundi kene? Gandeng sampean wis ngakoni kaluputan, apa kira-kira isih arep tetep mbiyantu sartane ngombyongi karo nestane Siwandarawati apa arep nyengkuyung karo kakekne Semar? Menawi kula lair lan batos badhe nyengkuyung dumateng menapa ingkang dados gayahanipun Kakang Semar. Nek ngono kowe melu rombongan kene? Iya. Aku melu ngrombong nglawan para lancur-lancur Pandhawa. Lah nek arep bergabung iki ana tiket masuk. Tiket masuk tegese piye? Ana apa jenenge iki? Cara dene ana ora gratis lah. Ning aja seru-seru ndak krungu iki. Kepiye Bagong? Ah iki mau napa niku jenenge? Sakderenge Ndara Lancur Pandhawa niki gabung kalih rombongane Bapak. Niki wau nggih do maringi. Maringi apa? Duit apa meneh? Banjur pira aku kudu menehi karo kowe? Saikhlase minimal 150. Saikhlase kok minimal 150. Wis ora apa-apa, gelem ora gelem maringi. Ya wis iki. Tondo yekti nggonku sak biyantu karo Kakang Semar nggone duweni kegayuhan luhur arep bangun kayangan. Ah, terima kasih. Iki kok abot iki, lek arep menehke kok abot iki, Ah, cul ora wel. Ora wel. Ikhlas. Ikhlas.
ngono kowe ngene ra aku iso mangan. Ngapa celuk? Napa Ndara? Aku nek kaya ngono caramu ki aku malah gah ora sudi ngewangi bapakmu. Nggonku mbantu karo kakek ni Semar ki lahir batin ora kanggo kaya ngono kuwi nan. Ayo balekke. Alah, wong arep golek sego samplokan ki kaya sidate ngono. Balekke apa ora? Nganu lho Ndara ming 150 lho niki saestu ming 150 ming ajeng kula nggih tuku udut anu beras. Balekke, ora balekke malah aku bali ning kesatran Randu Gumbala ora sida ngewangi karo bapakmu. Piye iki? Balekke ora? Ora to balekke malah nyawamu sing dadi jole. Wah. Ming dit 150 kok arep toh nyawa. Nyawa ki. Sing 50. Alah nyon gagelaken. Ming ngabrakan dhuwit kok ora. Nek sampean lahir batin nyengkuyung kakekne Semar, mestine sampean kudu ngetokke lelabuhane sampean ana ngersane kakekne Semar Badranaya. Nggih. Samangke menawi wonten pacobanipun menapa kemawon kula ingkang sagah ngunduraken gandeng kae utawa Siwa Ndarawati sing dadi pacobane sampean gelem ora gelem kudu ngundurke. Nyuwun pamit. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggene maya Wisnu Pratinta piye Setyaki nggonmu ndak utus supayane merjaya kelawan Panakawan Bagong apa kasil? Bagong ora mati ora patheken. Lho. Kok sik? Lah kok dadi Siadi Malang kerik sak geleme dhewe tanpa nggunakake tata krama ning ngareping panjenengan ingsun. Nuwun sewu. Nek sampeyan nganggep Senopati Ndarawati niku Setyaki sak mangke jagat sing dadi seksi. Nek kula mundur saking kalenggan kula minangka Senopati. Lho. Ora engko sik. Nggone Siadi ndak utus supayane sak biyantuan pun Kakang ngundurke sartane murungake lan Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Lah kok malah dadi Siadi duweni pambegan sing kaya mangkono? Mangke riyin. Sampeyan niku duwe pambegan sing nista, kula duweni pambegan sing utama. Kula nglabuhi dumateng Kakang Semar. Kakang Semar menika namung kepengin ntremaken kawontenan Praja Negari Ngamarta. Nanging kenging napa? Sampeyan ming mergo nampa ature wong sing duweni rasa meri ngantos ngorbanaken dumateng kekadangan. Nek ngaten carane kula mboten badhe nyengguyung panjenengan, nanging kula namung badhe nyengguyung dumateng Kakang Semar Badranaya awit gayanipun Kakang Semar menika luhur tumraping ingkang arayi ing garba ruji menika. Sinuwun Kresna. Jojo muntap lir kinentap tuku yayasinipi netra kocak ngondarandir Wela panus maning jajalanat sekertaning bawana iblis lanat ya sajak arep merang kampuh jenggo
pakartimu kaya ngono Setyaki kowe arep mbalela saka Krajan Negara Ndarawati. Kajiwun. Luwung kula kelangan pangkat tinimbang kula kelangan jati dirine Setyaki. Ayo. Nang kene ditentok ngene Pancenata Ndarawati wani karo Setyaki. Rupa wani Jembarawani, sapa sing mati? Setyaki utawa Kresna? Wela. Mal Setyaki arep wani karo pun Kakang. Ora minggat saka pengarepanku kepruk gada wesi kuning. Adalah kok dadi kaya mangkono mambenganmu Dimas. Anggepe apa ya? Ya. Kemangsane wong nek ora duweni rasa lahir batin welasase karo Bapak Semar ya kaya ngono kuwi. Ya mangsane apa? Kok niki pun entek niki. Kramane niki. Kramane piye tegese? Kraman niku lho, pacobane niku lho. Sampeyan pun sago ngundurke Sinuwun Kresna. Sampeyan ngancem ora minggat saka panamu kepruk gata wesi kuning. Wer. Mlayu dhewe-dhewe. Prayogane sowan ana ngersane bapakmu Bagong. Nggih. Aku arep ngaturke pangapura mergo kaluputanku mulasara karo kowe. Lah nggih ngoten, Senopati sing duweni tanggung jawab kok. Lah iya. Nggih.